Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel YouTube Agama Skop Malah pemirsa. Dan ini ya wis keri ya jalan-jalan ya pemirsa. Jalan-jalan. Mangan pitik-pitik kusik. Wah, nasi umum pemirsa sapi. Yang kurang tak lebok no. Tak lebok nasi. Kemudian kabari motor sing kelangan dek Rambogorjo ndang iku ya pemirsa. Sakno meresahkan. Duh maaf ya pemirsa goyang-goyang. Aduh. Wis nek iki. Loh, astagfirullahaladzim pemirsa, lali rata pateni. Lali rata pateni. Walah. Dikira omahe kosong malah. Apa maaf sedelok karepku pemirsa. Tapi nek yang meniku yo slamet wong. Nek isuk mang yo iki urung telat. Terblonjo. Ketek-ketek aku paling jajan nih ganggangan iki pemirsa. Soalnya anakku anu isu-isu niku Pak Lurah ngontrol sawahe pemirsa. Aku kemerutuk kabeh. Mereka jalan-jalan ini. Jalan-jalan sedelok pemirsa. Jalan-jalan dulu. Jalan-jalan sedelok. Oh iya. Jalan-jalan sik pemirsa. Oh. Sawahe anu ya pemirsa ya iki Pak Lurah kontrol. Sawahe apik cah. Aku tak ndelok sawahe Mbak Tiar. Iki sik dulurku pemirsa. Yo, aduh. Wah. Oh. Wah, gedange. Iki sing duwe serap urung ki gedang rojo, gedang susu. Wah. Iki nggone Pak To pemirsa. Sawahe juroyo-royo nyenengno wong. Sing duwe mau ning ndi? Iki diciri kebun iku pemirsa. Diciri kebun singkong dan minyak. Iki wis ana omah nang nguri pemirsa, nguri omah kene iki. Seger ya pemirsa. Nyawang sawah Juroyo niki iso menghilangkan penat sejenak dari rutinitas yang melelahkan, membosankan. Nah, sing suwi gak tau ndelok wong Blora ki ora duwe laut ya pemirsa, wilayah teritorial laut. Ndelok laut wis ya seger. Cuma saiki wis adoh mari pemirsa. Tak jalan-jalan. Nyawang sawah Juroyo ya pemirsa. Pak Lurah. Aku nek mlaku-mlaku ki ora tau adoh-adoh pemirsa. Sandalku tak tinggal ngejeni jalan-jalan iki ya kudu Rawoho. nang ndi bahar bah, nang nguri. Nama ya. Sasan kan. Nek ngecup isuk piye Mbah saiki? Nggih. Iya
Cuk Nur Mergawe iki anu ngomong jagongan karo Mbah Har karo Mbah Tauhid kuwi sing Mbah Tauhid adik pare-pake nek Mbah Har iku adike pake pemirsa. Wis jalan-jalan ku wis delok iki sandalku keri guys. Sandalku keri. Sandalku keri pemirsa. Ku jalan-jalan gak tau ado pemirsa. Anakku nek tangi. Loh, kok mangan teh? Oh, pitik-pitikku pemirsa. Ini ya tak kei mangan. Aku tuku jagung baru akeh. Al-Fatih, Kang Eca. Tak makani pitik isih Ibu Dek. Ayo, Tek. Wis pitike moro pemirsa. Oh, tak kei mangan rene. Nang guri iki mati ayoan karo pitik liya. Mulane nek nang ngarep kan wilayah dhewe pemirsa. Pitik kudu akeh. Aku tuku baru 5 kilo kok. Nek mbok dikut anu dhewe kan anu pemirsa. Jagungnya apik-apik kok lho. Mumpung mbok dhewe adol ya nek iso kan dulure dhewe dhisik sing ditukoni ya para pemirsa. Iki pitik-pitik kuwi sing jago wis tuwek wayahe dibelah ya tak dol pemirsa. Tak dol iki perkarane ngelongi jumlah ayame. Ayo dah dipangan. Ben gak kaken kandang iki soalnya wis gak muat. Ayo dah dipangan. Iki apeng, iki wayahe pitik iki ngendhok pemirsa wayahe. Pengen ngendhok iki. Mlaku-mlaku sedulur aku rada kepenak. Kemeringet kena sinar matahari yang sehat nih sing iki sehat. Iki ngontenku nganu pemirsa. Isek siang, isek pagi, tapi tak tayang lawan. Pemirsa, isek mainan di Patih Jujung. Ini jalan-jalan wis delok ae, soalnya wis kadung wanus pemirsa. Wis makane pitik ngarep terus kok masak. Tak ambil dulu. Potong nanti. Rapi konek dulu. Potong rapi. Oh iya. Tak nganu pemirsa. Tasku tak balik no. Gue belanja. Kok gak isa-isa. Iki lho, dorone pemirsa. Pengen golek susah. Nyapu ding ngali tak konten lah. Nyapu. Kucing wis tak kei mangan malah. Ramen geger meyang-meyang golek aku ae. Selo nek saiki tak openi pemirsa. Wow, sulake protok. Ya pemirsa ya. Imang kontenku yuk jalan-jalan sekitar rumah delok gedange Mbak Tiar. Cedak sawah kok apik-apik ana gedang raja. Angger mbah piye yo? Pak iki ngicer gedang raja iku amen mati terus. Sing urape gedang kuwi, gedang ulin, gedang gablok. Mbek gedang apa kuwi aku ora hafal. Jenenge gedang raja, wong rajane gedang.
Kuwi sing paling larang pemisahan gini. Gedang desa, gedang rojo kentang. Kuwi. Misalnya tak tutup dulu kontennya wis iki mang kontennya yang niki mbok-mbok. Tetap semangat untuk hari ini, pokoknya ojo lali untuk semangat, pokoknya ojo lali like comment subscribe keluarga Mas Gopleng, nak nongkrongnya baik kan ya sing akeh. Tetap semangat. Kenapa setiap akhir kontenku aku ngajak semangat? Ya ben kene iki saling sama-sama support ya pemirsa ya. Iki aku ki lho. Awakku ki koyok ngeluh kok migrain lho pemirsa. Nah terus awakku kaku kabeh emang kemen rada kepenak. Aku terus jalan-jalan iki mah. Kenapa sih? Kecobaan sawang. Ayo tetap semangat untuk hari ini. Jualan ya pemirsa keluarga Mas Gopleng. Nah, nongkrongnya banget prosing akeh, tetap semangat. Semangat. Ojo lali. Berdoa sebelum aktivitas. Oh, tak kira Pak pemirsa bakul gedang. Ini bakul gedang keliling. Oke pemirsa ya, sampai jumpa.